Kok kowe ora iso guyu. Udah lagi bar sama kontrol yang wis entek. Delok pas ulang tahun nih san. Cepet yo. Lo tau edene umat mesti ana dhewean ngomnya kayak debit. Meh piye nah De? Kahanane kok ngene men. Umur manusia semakin dewasa semakin berpikir untuk bekerja keras. Gue mikir golek duit ngono. Saiki tak takon. Cita-citamu opo rek? Nek aku ki usaha De. Pokoknya ya usaha. Lambemu ngomong usaha. Hei, obao ger. Sambar dhewe, ngomyang dhewe, koyo MC dangdut. Lah cilakanmu, usahamu apa De? Cita-citaku, cita-citaku dadi YouTuber sukses. Mulai saiki. Dadi YouTuber sukses. Ki kudu duwe bakat De. Karo peralatan. Lah wong HP ae ra duwe. Wis dadi YouTuber sukses. Nyatane kalau Deni Caknan dadi YouTuber sukses. Gajine miliaran. Sak miliar. Sak miliar. Jadi YouTuber. Latihan nyanyi sih. Nyanyi ra iso pengen dadi YouTuber sukses. Latihan nyanyi sih. Datang se ati saiki wis rada terang. Woi! Tadi apa manut aku wae? Tunggu ora? Lah, cah cilik rek. Cah cilik kandhen wong tuwa. Hei, rumangsamu kene percaya. Ra percaya blas. Gak percaya ya wis, Bro. Apa aku kaji dhisik? Ben kowe percaya? Nyatane kae lho. Deni Caknan. Oke, tak Umur manusia semakin dewasa semakin untuk berpikir bekerja keras. matamu wis makin berpikir untuk berpikir opo. Rolling. Action. Ben kowe percaya? Asik. Jos. Kowe berkarya meneh ngono ya. Kita harus Kita harus